wonten Pak Yai iki nyuwun sewu Pak Duko, kula sowan Pak Duko menika nderekaken lare-lare ingkang inti wigatosipun badhe nyuwun seserepan nyuwun pirsa kados pundi kabudayan sae menika ada tradisi menapa dene petilasan ingkang tasih lestantun wonten ing pedukuhan gunung Duko nyuwun pun terangaken nggih atunipun ada tradisi ing wonten gunung Duko menika ada tradisi baritan ingkang pun laksanakaken saking sedaya warga setiap tunggal tahun setinggal menika ada tradisi menika barisan pun para leluhur kula panjenengan sedaya awit kula rumiyin kula nate nyuwun sembah kula ada tradisi baritan niku sampun wonten pramila kula gedhe wagon yang terus tandang kenapa saking ada tradisi niku dipun wontenaken wonten pendiri saking generasi leluhur mungkin iki nek dinten minggu menika para putra sekolah kang libur mboten diganggu nggih mboten diganggu lajeng angka dipun saking warga menika pasir mangkertosi ada tradisi menika ampun ngantos pedhot ing agendanipun manggen ing sedaya menika ing kabupaten lajeng wonten ing senjang Klampok menika mantun rutin setiap tahun bulan wonten kagem adang kegiatan menika tradisi menika wonten ing Klampok lajeng petilasan ingkang wonten ing Gunung menika makom makam Kyai Bukseno Nyai Bukseno yang musikal bakal wonten kebutuhan menunggu apa itu wonten makam nggih nuwun sewu Pak Duko menawi kita tingali kita mirengaken keterangan Pak Duko bilih wonten makam Kyai Bukseno kalian Nyai Bukseno napa menawa wonten kegayutanipun kalian nami pedukan gunung tuh Pak estunipun miturut darah nopo cerita nopo legendang gitu lagi sebutan mangkos menikah kalau rumiyen menikah wonten abdi saking kerajaan ujung timur Pulau Jawa menikah mengembara sampai pantai Jawa Tengah bagian selatan yang baik pun menikah mondok manggen wonten yang dusun menikah yang baik pun lenggah wonten ing Gunung Duk menika ajeng piyambake pun mesti paring tuntunan kesenian terutama kesenian Dadilan Wolu kali seni tayub menika Pak nggih pun nggih nuwun sewu Pak Duko wonten ing acara tradisi baritan Pak nggih menika napa kesenianipun nggih kedah tayub kalian Dadilan Wolu napa saged digantos misalipun gandut napa wayang kulit Pak terus pundi niku nek sak pengetahuanku lho Pak sak umur kula dereng nate ada tradisi baritan niku kesenian pun gantos menika ana pedagang dangdut napa ketoprak napa kentungan tanesipun dereng nate Pak estunipun setiap ada tradisi baritan nggih kesenianipun taluk kalian satuan bolo kalipun nggih tetep tradisi nggih tetep asli tradisi wae nggih bocah-bocah kabudayan Gunung Duk kaya sing dijelaske Pak Duko menawa ana sing isih perlu ditakoki kupung ketemu Pak Duko. Ayo takoki nek ana sing takoki. Nek wis paham ya wis ninga. Nuwun sewu Pak Duko. Nggih. Tesih wonten kesenian apa ten Gunung Duk mriki? Ekspedipun tasih wonten kesenian tradisional iki, ya kesenian solawat sakti, kalian kesenian banyak. Kok pilih menika ing wonten kesenian ing wonten ing Gunung Duk. Nggih. Wis paham apa isi ana sing ditakoki? Sampun, Pak. Wis paham kabeh? Nyuwun, pun. Nah niki nyuwun ngapunten Pak Duko. Estu sowan kula ing kene nyuwun seserepan babagan kabudayan wonten Gunung Duk. Matur nuwun sanget sampun Pak Duko paringi penjelasan babagan menika terasa nyuwun pamit. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula sanget. Rombongan. Nggih. Bok ini, sampun Paya Nuri, sarungan sampun cara sekap, sampun Paya Nuri pamit, kalau sampun dari sekenggungus, ikirai ini, ikirai ini,
Kami dua Pak kata jalan pun dapat pun. Sami-sami. Nyuwun pamit Pak Dukung. Direken Pak. Mit. Iya keren Pak. Bareng yang pamit. Iya keren Pak. Pak. Kula nuwun Pak Dukung. Monggo Pak Parno. Nggih. Wilujeng Pak Parno. Pangestunipun. Wah, Pak Ribut, wilujeng Pak Ribut. Pangestunipun wilujeng. Pak Yai wilujeng. Pangestunipun. Mbah Sudi, monggo wilujeng Mbah Sudi. Pangestunipun, Pak. Monggo Pak Ambar. Nggih, wilujeng Pak Ambar. Pangestunipun. Mboten napa Pak Parno, kados mboten kados padatan menika. Nuwun sewu Pak Dukung, kula sowan sak rombongan. Menika nderekaken lare-lare kepengin mangertos wontenipun adat tradisi lan petilasan ingkang wonten ing Pedukuhan Wonobroto. Oh nggih Pak Parno, matur sanget dengan rawuh lan ugi menika adik-adik saking SMP sekawan badhe nyupriso adat tradisi Wonobroto lan ugi patilasing Wonobroto sak saged-saged kula badhe tatpangertosan Pak Parno. Nggih nggih. Pak. Nggih, niku makame sinten? Oh, niku makame Simbah Talak Broto Kakung Putri, Nduk. Nah, Simbah Talak Broto Kakung Putri niku miturut simbah ingkang sampun kasedan jati menika ingkang jika bakal Pedukuhan Wonobroto, Nduk. Lan ugi makam niku wonten satunggalipun pekaripun sederek Simbah Suwargi Wono Taruno, Nduk. Nggih. Mereka Pak. Iya, sebutin Pak. Ada tradisi yang itu saya melapahkan desa mereka ini apa mau aja Pak? Oh, kata sangat deh. Tradisi Wonobroto, mereka wonten genduri, nyadran wonten makam, lan ugi wonten baritan, lan kata sangat awet Wonobroto itu sih ngawon tradisi buat dereng wonten mungkin ninggal lagi ada tradisi ingin tasik lumampah tilarin pun simbah-simbah rumahnya dek. Iya. Ngapunten Pak, waktu niki tan mau bali-bali entek njenengan apa nggih Pak? Oh, melo ngeten, Dik. Mila leres adik-adik mangertosi nggih. Lah Bapak Doyo pilih wonten Pedukuhan Wonobroto memang benten kali sanesipun mampet kecep minggu awit pengrajin tahu Wonobroto lagi kathah. Dados menawi adik wonten lingkungan makam niku kidul menika kan pengrajin tahu. Dados sipun nyuwun sewu. Awit menawi sumber perekonomian wonten ing warga Pedukuhan Wonobroto Dik Domawon. Nggih. Sekedhe Pak Dukung, kula matur monggo kabudayane kersampun tumampah pun uri-uri pun restantunaken Pak Dukung. Oh nggih, matur Pak Yai. Lan ugi wonten ing Wonobroto malah sak menika nembe pun galakaken budaya-budaya ati luhung Pak kados jadilan oblek lan ugi ketoprak lan sak menika iki pun restantunaken Pak Yai. Kalau mau penjahat sampun bisa merasakan kalian putra-putra mereka kados sampun cekap kula sampun kan parang pamit nggih bagus Mbak wis sampun kan namung angin kula cat pangletan meketem iku Pak nggih nggih lamane sedaya badhe nerakaken tindakipun kula namung ndak ketemu tindak mugi rahayu kang tansah pinanggih amin nggih nggih matur nuwun Pak Dukung pamit nggih parang badhe darakan nggih, sedaya mawon nggih, Pak Ambar, matur nuwun, sedaya mawon nggih. Kula nuwun Pak Ambar. Nggih, terus geng Pak Yai, rawuhipun. Jeng nggih. Pak Sopan yo. Jeng nggih. Nyuwun pangapunten Pak Ambar. Oh, nggih. Sowan iki juga akan lari-lari. Ingkang dipun paring tugas ing sekolahan supados nyinau babagan kabudayan, tradisi lan budaya wonten kesenian nopo malih petilasan ingkang wonten Pedukuhan Bulak dari Lumpung Terangaken. Nggih, matur nuwun. Pamanggih mobil pikiranipun menawi wonten dhateng anak-anak kula ing dusun Bulak kuwi isih ana tradisi sing isih lestari kan saiki. Kuwi padha karo dusun-dusun liyane ana wiwit, ana cabran, ana baritan, durene lan liyane. Terus uga ana tradisi merti desa bar panen pondengan.
tradisi ingin kasih kemampah wonten dusun Bulan. Terus boleh wonten petilasan Pak Ambar? Unjuk wonten Bulan menika wonten kalih piantun tokoh ingkang boleh lagi terkenal mungkin. Dimana pindah Simbah Noto Sunaryo menika piyambakipun seniman ingkang sampun kondang. Mun sawu Pak Ambar. Mbah Noto Sunaryo niku napa ingkang ketelan Mbah Noto Sendul niku? Wah nggih nggih leres les Pak nggih. Nggih. Mbah Noto Sunaryo menika selaku seniman di menika pencipta seni tari oblek. Nggih. Ing kondang wonten ing Kuban Kulon Progo. Lan piyambakipun ugi wasis babagan seni ketoprak Pak. Ingkang kaping kalih menika rumiyin dukuh gula menika asmanipun Simbah Sabarjo. Kalau kaleres Simbah kula piyambak lan kula menika wayahipun. Menika rumiyin kagungan kongso lan ucal menika mbok bilih wonten boksana menika ingkang kawitan. Sepisananipun dereng wonten Simbah Sabarjo sampun kagungan. Lan sak menika tasih kula ingkang pesarayaken ingkang ngrimat. Ngapunten Pak Ambar. Nggih. Kula wau Pak Ambar ngadakaken bilih wonten kula kesehatan mugi dhusun. Nggih nggih. Iku nggih wonten digelar pentas seni monggo. Wah nggih Pak Yen. Terus yang tiap tahun menika bibar panen wonten kula nggih. Pasti wonten tradisi mergi dhusun di kula gelar genduri kalajengaken pentas wayang kulit lan menika ngginakaken gongso lan utal saking tilarinipun Simbah. Tilarinipun Mbah Barjo kula. Oh, aten terus. Nggih. Iki bocah-bocah wis diterangke karo Pak Ambar. Kira-kira iso ana sing ditakoni kok pumpung ketemu Pak Ambar iki. Monggo. Sampun wis padha jelas kabeh. Sampun. Niki nyuwun ngapunten Pak Ambar. Oh, nggih. Kula nyuwun kelare-lare astu sampun jelasaken kabeh iki tukang gula. Nggih. Matur sanget lan sami ngrepoti Pak Ambar. Mboten, mboten. Niki malah kepara terasa nyuwun. Oh, nggih. Langkung namung ngirakaken juga juga. Lan pamutan mbok bilih anggen kula nyawisi keterangan kirang. Mboten. Sami-sami. Nuwun sewu Pak Ambar nggih. Mboten namung ngirakaken juga tindak. Nggih. Nggih. Ngirakaken, Mbah. Nggih. Nggih, monggo. Kula nuwun madura. Monggo, Pak. Kabudayan wonten ing Puksono menika pesisir pepaksana.
saya saking papan-papan petilasan adat tradisi lan ugi mapinten-pinten kesenian kasunyatan taksi Murumbungko lestari wonten ing warga masyarakat ing desa Kuso. Nah, kanjeng menika nyuwun pangapunten dhateng Pak Kades kula sakrombongan sowan dhateng Pak Kades intinipun ingkang sepisan nyuwun kanthi sanget kali kadosan dukungan paling kuyung saking pemerintah desa mulai kabudayan wonten ing Kusono kados ingkang kula sebataken kemawon saged tetep lestantun dumugi sakajengipun. Lajeng ingkang kali wonten sadengah warga masyarakat ingkang ngendikaken wonten ingkang ngendikaken bilih ngendikanipun rumiyin wonten ing Kusono menika wonten kelurahan Kali Utuh ingkang mapan wonten sak kidul radosan ageng lajeng wonten setunggal kelurahan Kalisono inggih menika wonten piring mergi ageng menika. Nah menika Pak Kades kula sakrombongan kula aturaken dening pikantuk keterangan dening pikantuk penjelasan wontenipun dumadine desa Kusono wonten ing wekdal menika. Lah kangge menika saestu kurung sak rombongan saya saking penemu desa budaya tokoh budaya tokoh seni ugi kula ndugiaken lare-lare saking SMP menika nyuwun dukungan panyuwung lan nyuwun pangertosan babagan dumadine desa Kusono. Bebilih mekaten namun sadèrèngipun Bapak Kades nanggapi atur kula kepareng kula ngaturaken panuwun ing tanpa pamit dening napa sowan kula sakrombongan sampun datang pikantuk sae namun semanten mugi wonten sedaya kekuatan estu kula mekaten Pak Kades wigatosipun kula sakrombongan sowan dhateng Pak Kades tatuki dhateng Bapak-bapak panon sanesipun. Matur Pak Yai, sedaya Bapak Kepala sedaya, anak-anak kula sedaya, ingkang wonten ing kesempatan menika sampun kersa rawuh wonten ing Balai Desa Kusono, namun saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wabihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Arsanipun Bapak Kasih Isra, Kaulur Keuangan Sob Bintanaan, kula hormati. Arsanipun Bapak Yai selaku Ketua Desa Budaya, soho Bapak-bapak sedaya selaku pengurus harian Desa Budaya Desa Kusono, soho tokoh budaya saking Desa Kusono ingkang kula hormati. Lan anak-anak kula sedaya menika kadadosan saking SMP ingkang kula tresnani lan ingkang kula banggaken. Wonten kepareipun semoga kula dherekaken tansah mujudaken taos puji kelawan syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti Allah ingkang Maha Agung dene wonten titiwangi punika sareng sih maringaken mapinten-pinten karomatan taufik hidayah dalah inayahipun sahingga kula panjenengan sekalian saged makempal wonten ing Balai Desa Kusono menika kanthi kesehatan lan kamujingan. Sholawat dan salam mugi tansah katetepna dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang estu kita antu-antu barokah safaratipun wiwit donya punika dumugi akhir zaman samangke. Amin. Bapak-bapak saha anak-anak kula sedaya ingkang kula hormati langkung-langkung panjenengan selaku ketua Desa Budaya Desa Kusono bilih rawuh panjenengan sekalian sakiring saking anak-anak kula SMP menika ingkang inti was wigatosipun panjenengan sekalian badhe nakyenaken utawi nyuwun pirsa kaitanipun kalian kegatosan Desa Kusono utawi rikala taun rumiyin menika taksih kelurahan Kusono. Nah, wonten ing mriki
kula badhe njelasaken kaitanipun wontenipun Desa Tuksono. Nanging saderengipun kita jelasaken, kalau mau ngajeng Pak Yai selaku Ketua Desa Budaya ngaturaken bilih sampun keliling wontenipun seluruh Desa Tuksono menika bilih leres wontenipun Desa Tuksono menika taksih kathah taksih ngrembaka kaitanipun kaliyan kabudayan saya menika petilasan tradisi soho kesenianipun. Astu wonten iki kita saking keluarga ageng pemerintahan Desa Tuksono derek nyengkuyung derek binga awet saking Desa Tuksono menika katetepaken nggih menika kagem desa budaya. Wonten iki ugi kita sampaikan dhateng Pak Yai saha bapak-bapak sedaya, adik-adik utawi anak-anak kula sedaya. Bilih wonten ing kesempatan menika kita saking keluarga ageng pemerintahan Desa Tuksono estu kagem nyengkuyung wontenipun Desa Budaya menika ing sakmangkenipun kita badhe tetep kita canangaken wonten APBD Desa Tuksono kagem membiayai wontenipun kegiatan wontenipun Desa Budaya menika. Ngaten Pak Yai menika bukti panyengkuyung kita saking keluarga ageng pemerintahan Desa Tuksono. Ingkang salajengipun panjenengan leres Desa Tuksono menika rikala taun ingkang sampun kapengker utawi taun ingkang sampun menika kedadosan saking kalih kelurahan. Nah, wonten ing mriki kalih kelurahan menika ingkang wonten ireng kidul radosan ageng menika menika kelurahan Kali Kutuk. Nggih. Ingkang rikala rumiyin kelurahan Kali Kutuk menika pun asta utawi pun tepeng panjenenganipun almarhum Raden Somo Praworo. Menika kelurahan Kali Kutuk, Mbah Sidi, Bapak-bapak sedaya nggih. Anak-anak kula. Terus ingkang ler radosan menika Kelurahan Kalisono menika Kelurahan Kalisono menika rikala rumiyin ingkang pun pimpin utawipun asta panjenenganipun Mbah So Menggolo. Nah, menika dados Kali Kutuk Mbah Somo Praworo ingkang Kalisono Mbah So Menggolo. Loh, menika Pak Yai kalian anak-anak kula sedaya, kalian bapak-bapak ingkang rawuh wonten ing kesempatan menika. Sagede ya, nah ya. Nggih. Ing salajengipun Pak Yai. Wonten ing kesempatan dumugi taun menika kedadosan saking desa utawi kelurahan Kali Kutuk gabungipun kalian Kalisono menika taksih wonten patilasanipun Pak SD menika ing mapan wonten ing Taruban menika nggih tesih SD Kali Kutuk. Terus niki wonten wetan tekan Bali Desa menika SD nipun tesih Kalisono. Nah menika menika petilasan-petilasan ingkang taksih sak menika menika wonten ing Desa Tuksono. Nah ingkang salajengipun kedadosan nyawijinipun Kali Kutuk kalian Kalisono rikala rumiyin dados Tuksono menika ingkang mimpin utawi ingkang dados lurah menika panjenenganipun almarhum Simbah Sosro Diarjo menika Mbah Sosro Diarjo Pak Yai nggih Mbah Sudi nggih sedaya mawon nggih ingkang rawuh nika dhateng anak-anak kula menika ingkang nyepeng Mbah Sosro Diarjo menika namung merintah utawi dados lurah menika namung 6 bulan dados singkat sangat Pak nggih nggih
dados 6 bulan. Menika Mbak Sosro anggenipun nyepeng dados lurah. Lurah wontenipun untuk sono. Terus kalajengaken sak sampunipun Mbak Sosro lengser, menika kalajengaken almarhum jenenge panjenenganipun Mbah Ngali Atmo Pranoto. Kaleres Mbah Ngali menika papan panggenanipun wonten sak kilen bali niki Pak Kyai. Sebelah niki nggih. Kados Pak Ambar, Pak Hardi, kini kok putra-putranipun saking Mbah Ngali ugi kados pengurus desa budaya. Amrika ingkang periodenipun Mbah Ngali Atmo Pranoto menika merintah utawi dados lurah wontenipun desa Tuksono menika tirang langkungipun nggih sekitar kawan dosa pitu tahun. Terus niko lami niko pak damu sangat ya pak damu sangat. Terus niko Mbah Ngali niko esku sampun sakit mbekta kemajinan utawi perubahan wontenipun di satu sono meniko. Nah meniko wujud perjuanganipun saking Mbah Ngali Atmo Pranoto. Itu saat ini pun Pak Yai, bapak-bapak sedoyo, seolah anak-anak sedoyo. Sampunipun Mbah Ngali purna tugas, utawi sampun purna, menika kalajengaken, nggih menika nggalipun Pak Saryono SPD. Nggih niku Pak Yai. Pak Saryono SPD menika ngasta lurah ngantos 2 periode. Nggih, 2 periode. Menika sampunipun Pak Saryono SPD purna utawi rampung menika kaleres kula Pak Yai ingkang ngrasaken yen menika wontenipun kades utawi lurah wonten ing Desa Tuksono. Berarti Pak Kades sakniki anu nggih sampun lurah ingkang kaping sekawan Pak Kades nggih. Nggih, leres, leres kateng bapak-bapak sedaya saha anak-anak kula sedaya sak sampunipun dumadi Desa Tuksono menika kula kaleres lurah ingkang kaping sekawan utawi kades ingkang nomor sekawan menika Pak Yai. Nggih. Matur nuwun sanget dhateng Pak Kades kali saking ingkang sepisan kali saking panjenenganipun ing bab pelestarian budaya wonten Tuksono. Langkung-langkung yang kula catet Pak Kades, Pak Ambar sedaya rekan-rekan pengurus badhe disengkuyung dhateng. Matur nuwun. Nah, niki cetha wonten ABBD niku cetha resmi niku mangke saged kita arep-arep kangge kegiatan kula panjenengan sedaya Pak. Nggih. Kaping kalihipun kita ngaturaken panuwun sanget dene menapa sejarah utawi riwayat ingkang kala wau kula tesih dereng jelas ngenyi bab rumiyin untuk sono menika dados kalih kelurahan sak sampunipun pun jelasaken Pak Kades kula dados paham sinten-sinten rumiyin ingkang nyepeng pinangka lurah utawi kades wonten ing Tuksono menika sepindah malih ngaturaken matur nuwun. Bocah-bocah kabeh penjelasan saking saka Pak Kades wis akeh banget. Wis jelas. Ewa semono mbok menawa isih ana sing ditakokake. Mumpung iki awake dhewe iso ketemu Pak Kades. Nggih, monggo. Nyawi jeneng kali kutuk kalian kali sono menika tahun pinten nggih Pak Kades? Oh, nggih. Ngapunten Pak Yai, niku kula kesupen mboten kula jelasaken dhateng menika anak-anak kula. Monggo Pak pun jelasaken. Oh, nggih. Nyawi jinipun kali kutuk kalian kali sono menika tepatipun wonten tanggal 15 wulanipun Januari 1907. Ah menika. Terus mungkin ndak anak kula tekan mana Pak Yai? Nggih, monggo. Iki kita jelasaken awit naminipun Tuksono menika kali kutuk menika pun pendhet tukipun kali sono pun pendhet sononipun gados tuk sono Pak Yai ngaten iki. Nggih, yeah, monggo Pak Yai. Tansaya jelas keterangan saking saka Pak Kades. Nah, mbok menawa isa sing perlu ditakokke. Tasih Pak Yai. Nah, piye diudi? Takon langsung Pak Kades.
Nyuwun sewu Pak Kades. Nggih, monggo. Kula badhe matur. Nggih, nggih. Sepindah kula sak maca matur nuwun sanget awet saking keteranganipun Pak Kades. Nggih. Ingkang kaping kalih kula sak maca siap nglestarekaken kebudayaan ing Tursono iki. Nggih. Makanten Pak Kades, matur nuwun. Nggih. Masukin kanjeng panjenengan sampun niko Pak Yai lari-lari sampun selaku generasi penerus badhe nerusaken menggah kabudayan nglestantunaken nguri-uri kabudayan ingkang wonten ing Desa Tursono. Janjane iki nek umpama tak tekon iki siap tenan ora iki? Siap Pak Kades. Matur nuwun Pak Yai menika pun kompak. Nggih, monggo Pak Yai. Nggih. Matur nuwun sangat Pak Kades sampun pun tambah keterangan-keterangan dan penjelasan pun Raos kula dados ternyuh Pak Kades lan dingah dene menapa lare-lare kula panjenengan sampun siap badhe nglestantunaken kabudayan ingkang wonten Desa Tursono. Kula pinangka pengurus Desa Budaya lan sedaya tokoh seni tokoh budaya wonten Tursono tambah mantep lan kula pitados insyaallah kabudayaan wonten Tursono badhe lestari Pak Kades. Nggih. Yeah. Ingkang salajengipun matur Pak Kades. Nggih. Yeah. Estu bilih sowan kula sak rombongan saya saking pengurus Desa Budaya, tokoh seni, tokoh budaya lan kita nganti putra-putra saking SMP menika mila piyala anak-anak kula menika pikantuk tugas sekolah Pak. Oh, ngeten. Saengga mangke menapa ingkang dipun sinau wonten ing Tursono khususipun mriginipun wonten ing babagan kabudayan menika mangke badhe dipun laporaken dhateng sekolahan minangka laporan anggenipun nyinau wontenipun kabudayan wonten Tursono. Nah, kanthi menika sedaya malih kita ngaturaken sanget agung panuwun mbok bilih nggih. Kula sak rombongan sowan dhateng Pak Kades dhateng Pak Bapak perangkat malah dados repotipun pun sukuh napa estu kula sakrumbungan nyuwun pangapunten lan pepanggihan sampun kapendhani cekap teras kula sakrumbungan nyuwun pamit Pak. Oh nggih Pak Yai, sama bapak-bapak sedaya yang rawuh wonten ing Bali Desa Tursono lan langsung dhateng anak-anak kula sedaya gandengan Pak Yai selaku ketua Desa Budaya saha bapak-bapak ngurus menika rawuh wonten ing Balai Desa Tursono menika nyuwun keterangan kaitanipun kalian kedadosan utawi nyawijinipun kali kutuk kalian kali sono sampun kula jelasaken wonten ing mriki kita awit saking sedaya keluarga ageng pemerintahan Desa Tursono ngaturaken kuwin matur nuwun awit rawuhipun nanging kegandengan pepanggihan wonten ing kesempatan menika sampun paripurna saderengipun kita tutup mbok bilih anggen kita caos keterangan saya menika saking sejarah Desa Tursono menika wonten kirang saha langkungipun kula awet saking sedaya keluarga geng pemerintahan di satu sono sepisah malih nyuwun pangapunten Pak Yai. Sami-sami Pak Kades. Monggo pepanggihan wonten ing kesempatan menika kita pungkasi. Nanging Pak Yai saderengipun kita pungkasi kita kepengin mekakaken salam budaya. Nggih. Salam budaya. Lestari budayaku. Matur nuwun. Monggo kita sami asesanti memayu hayuning bawono sawiji greget sengguh ora minggu golong gilek nglestarekake kabudayan Jawi ing Desa Tursono riak budaya tepian Rogo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.